Mas. Apa? Mas iku luwak lho Mas iku. Lawa. Oh iya lawa Mas. Lawa. Kuwi Mbak Tatin. Mbak Tatin diaturi jumeneng ya? Wong mataku kira kok. Kene Mbak Tatin sing dinteni para. Sini iki. Nggih. Mangga. Kinutang-kutang tansah bisa lati. Arep buka rasa tentang ngayomi. pujiku. Rasa susila dan tidak aturan. Dadi pahit-pahit. Dadi pahit-pahit. Matur nuwun Mbak Tatin tebih saking Kulon Progo Ngayogyakarta dumugi wonten Sluke Nggih, sami-sami Pak Igit, nggih. Mohon maaf lahir dan batin nggih Pak Sigit. Sami-sami Mbak Yu. Mbak pilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Nggih, sami-sami. Kula sing luwih tuwa, akeh lupute ya njaluk ngapura. Nggih, jenengan tua ta? Tuwa kula niku. Kula kancane Bu Krismas Tutik tuan Oh, rumah. Bu Tuti. Nggih, iki kanca sakelas angkatan. Terus angkatan. Nggih, dadi Bu Tutik ya mantu, ora suwe meneh aku ya mantu paling ngono. Saestu. Lah wis padha seangkatan. Wong ki nek ayu urung nembang ngendikan nek kok ning mata iso marake slir-slir pengen bobok ngono. Mas Yolang, selama ndak ketemu kok jenengan rodok kurusan kenapa? Kan ini semua Kok kuru, tambah ireng nggih Mbak Tatin nggih. Kok dadi mau niki nyun sewu nggih, mau niki lho untune niku mboten ketok. Nggih. Kok saiki saya kuru kok malah saya ketok. ya nuwun sewu niki asline kan wingi pun coplok tak lem-lem. Dadi manggone ora pas. Oh, jenengan Pak nggih mboten sakit, mboten kenging menapa-menapa to Kang Mas? Mboten, aku iso lara nek ora cedhak karo sliramu. Modus. Lah sakmenika sampun cedhak kalian kula. Rasane aku dadi seger meneh kaya dene kepengin umurku ki tambah 20 tahun, 50 tahun. Oh, kaya ketiban ngopo ngono? Kaya dene aku roh widodari sing lagi adus. Kok lagi atus? Ya kae terus disolong slendange to. Oh, nganu dicolong slendange terus aku goleki jenengan ngono kae. Iya, terus awakmu karo piye rasane atimu sakwise ketemu karo aku? Iki kula ken nanggapi mboten iki? Tanggapi mesakne wong kuwi lagi lara. Lah. Apa to? Yo tanggap kono. Pripun Kang Mas, mang bangsuli kula menika rada mboten krungu. Kepiye rasane atimu sakwise ketemu karo aku? Kula kedah mutah-mutah Kang Mas. Utahno wae. Senengane kok ngono. Mbak Tatin. Menika ditimbali Mas Imron utawi Mas Mbi kalian Bu Krismas Tutik. Menika kagungan kersa mantu. Ndhawuhke Mbak Nafis kalih Mas Rigel. Ndongake napa dhateng temantenipun? Kagem pinanganten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi cepet enggal angsal momongan ingkang soleh lan soleha. Amin, Ngeten. amin, Pokoknya keluargane tansah langgeng. Hanya maut yang memisahkan. Amin. Ngeten nggih. Amin. Nganten saiki kuwi apik-apik. Apike? Dekore wae ya digawe apik, terus kamare ya dihias. Yes, Lah nek mantenmu mbiyen Mantene kula kuno kok Pak Igit. kuno Piye? piye? Omah ngoten niku nggih somahe elik, gedheke dibukai kabeh. Ape malam pertama ya malah bojoku turu awor mbae. Lah kok Lah dulur do nglumpuk ora duwe nggon kok. dadi siji ta? Tak antem krecek anggek ku ape tak jak malam pertama malah kenek sikile mbae dok. Lah terus Rasidono. Ana apa, Cung? Terus pewangsuli piye, Mbahmu? Sampeyan mangalih to, Mbah, kula kepengin kalih bojone kula. Gak apa-apa, aku tak karo ndelok polahmu. Wong edan. Nek
bayang. Wong manten kuno ngono kuwi aja. Ora ana sing nggone tur dasare pade-padene mung apa kuwi jarik. Digelar Jarik kowe nyileh lho Pak Igit. Biyen. background-e gur jarik. Terus lewer-lewerane kertas sing rupane abang kuning nek dipres nggo banyu terus dadi jinggo ngono. Nggih ngoten nika wis apik nek Karo ora pelembungan. nek ora anake petinggi ngono ya linggahe ora kursi apik nek wong biasae kursi nganten kae linggahe kursi penjalin. Agek linggah plek ngono kemeruyek tinggi tok ngono. Jenengan nyo bandem-bandeman suruh ngono kae. Iya. Tadi Bojoku iki kepengin spektakuler. Zaman kae ben ora padha karo kancane. Nek manten balang suruh kowe sangger nganten. Bojoku nganteme nganggo boto. lah teneh babak bundet. Ya aku terus endo. endo. Ning jenenge pira-pira wong jenenge Tresna ki bakal disembadani. Wong lanang iki sembodo. Sembodo ya. Wis kadung seneng lahir kelawasan batin. Susah payah berdua, kita bersukaria juga berdua. Kaya dene aku karo Ngapa? aku pek bojo ah. Lah aku ora iso mbayangke lho Pak Egit, umpamane kamu menjadi suamiku, Iya. nanti kita anak-anak apa? Ya anak-anak wong awakmu muni ape wenek roh raiku ngono ah. Lah ya udah ya umpamane malam pertama kita mau bagaimana kan aku yo mosok aku mau malam pertama sama kamu rak yo le mbayangke wajahmu saja aku pengen Gila. Alah wong rai elek karo ganteng nek dadi bojone sing dienggo yo gak raine Adek. ya bener tuh raine tapi kan cinta itu datang dari mata dulu, saling melihat, oh iki wonge bagus, wonge iki ayu lagi nang ati. Dari mata turun ke hati. Alah gayamu tre urung ngerti aku Dek. Aku lho lek elek lah lu bagus dari mata ke hati ndek duit. Wong elek kaya aku ngene iki yo ulung rejekeni. Ngerjekeni piye? Jajal umpama dirimu wis ayu entuk bojo elek. Lho ngene iki kudu bersyukur. Awakmu bendina tanggapan aku mbok gletakno ning omah ora ana sing WA. Mergo elek. Mergo elek. Kepepete sepi tanggapan. Kepepete sepi tanggapan awakmu ngerti dhewe wong ning gone pategalan ning gone sawah. Lho aku iso kena dadi kombi. Carane Mangap miring ning galengan tugel dhewe parine. Nyiret berarti nggih Pak Egit. ngirit. Lah seroh to. Wis ah. Kok sik ta? Nek umpane kok ya dadi bojoku tenan ki rak ya iki kepiye ngono lho. Nek jenengan gelem tenan ya berarti mripate pedhot. Lah ya mulane kuwi rak ya aku harus berpikir dulu. Kok ya jenengan sesuk aja jangan sakit lagi ya. Digemukkan lagi biar tidak seperti ini. Aku sakit iku salahku dhewe, Mbak. Kenapa? Aku dikandani dokter ngene. Iya. Perbanyak minum susu ya muni ngono. Terus? Lah aku malah melanggar. Pelanggare. Aku dikei susu malah tanggo dolanan. Ora tak ombe. Maksudnya piye ta? Adae kalenge sing go dolanan maksude kuwi lho. Wong kon ngombe kok doktere muni ngene. Jenengane ku ndablek wong kon ngombe malah digo dolanan muni ngono. Wah aku yo embuh lho. Masa ya nang ngombe sithik-sithik to? Ya terus sidane tak ombe sithik. Wong ngancen bolongane nganggo paku. Nah, piye wis? Piye? Aku Piye? situ Mbak Pak. Coba sing mesra digandrung Mas Jolang karo Mbak Tatin. Oh, kanca-kancane Mas Bi komplit ramu. Oh, Mas Galing bareng yo eneng jebule. Oh, makasih Mas. Blereng kok kene ora pati ketok. Nuwun sewu. Makasih. Oh, Mas Galing kae putrane Bu Sri. Iki cilikane anakku sing barep cilikane awang iki bejetene nggone Mas Galing terus. Nggih. Oh. Mungkin do mriku. Arep ngapa? Arep ngopo? Pijet. Pijet. Wis mapan ono Kaswargan Jati kok Bu Sri. Ya wis gak sida rono. Nusulon arep pijet ngono. Nusul lah isuk mben to Pak iki. Iya. Eman-eman ngene iki kok sing nganggo sapa? Apa sih? Iki mau gandrung. Digandrung Mbak Tatin digandrung. Yo enenge iki ditek-tekke iki. Lah nggih ora ono liyane to, Pak? Ora. Saurunge gandrung awakku, sliramu atine ben tatak Apa? maca kulhu ya. Kok kaya kawarah demit ngono ya. Lah ya nek menawa ngono kan atine dadi padha. Wiwitane sesideman karya Mbah Haji Sukron Suwanda. Ya. Aku engko iki Apa? peragaku. Peraga. Dirimu nembang judulnya kan sesideman. Heeh. Aku engko embo-embo mah terus paksa ya. Alah. Kok penak men. Walah dalang kok iri. Sinden iku ya jatahe dagelan. Lho aku mbayari Mbak Tatin ora wani ngangkon meksa apa Lah meneh awakmu demok. wis jatah dhewe kok iri. Jatahku apa? Gedebok. Oke. Oh
iki malah mulus lho Pak Igit. Iya, iku nek entute gedhi malah larang kuwi. Oh iya ya. Entute sinden sapa sing ngenyang. Tut sinden ya wangi ta ya. Iya percaya. supaya didarani gak mbodone sithik ya. Apa? Urung. Lho tembang. Oh, tak kira njaluk kuwi aku urung krasa. Sikil kunti sikil. Oh iki apa? Barang ketemu Mbak Tatin kok karo sikile kok lali. Langge kok. Wiwitane. Cedhaki, Mbak. Iki ngundange sinten? Kanggo Mas apa Kang? Joko Tarub. Walah lah. Joko sapa? Joko Tarub. Alah. Awakmu iki nalika urung lahir iki aku wis kondang lho. Undang Joko Berut. Joko Tarub to Pak Igit kaya dening Nawang Wulan karo Joko Tarub. Ngono. Iya. Aku mbiyen nom-nom aku sing dadi Power Rangers iku ya aku. Power Rangers ning Bangjo kuwi ora. Ning Rembang saiki usum Power Rangers, Spiderman. Ngono kuwi. Anakku terus muni, iki negarane Rembang wis tentrem Pak ketara Power Rangers wis ora ana musuhe. Ning Bangjo. Sawung galeng nek guyu. Mas Galeng kok sawung galeng. Lah ya aku ning Bangjo ya blas anggere diliwati ra tau ngekeki lho padahal. Kostummu apa? Kula nggih nganggo Power Rangers Sing biru apa sing kuning? sing biru. Oh iya lah sing tak titeni ya. Ora tau ngekeki guyu. Tak kira kanggo sing pink ya. Apa? Power Rangers kan ada yang pink. Kamu Iya. nggak pakai yang pink kan? Enggak. Ya. Andere sang pake. Kang Mas. Piye wong ayu? Panjenengan mbok mirsani kula madhem mriki ngeten lho Kang Mas. Kula menika dandan nika sampun 3 jam. Pasuryanku mrono ki ora mergo kok aku sutik ningali sliramu ki ora. Ning batinku tetep ya. Batin kula tetep teng kene sampeyan ngenten iki. Nggih ta? Ayo. Arep ngopo? Arep melu demok. Ngene lho nek Tak ketok batinku bijimu. karo batinmu wis dadi siji. Nggih, batinku karo Batin, anu Kok terus menggok mengguri tanganmu? anu batinku karo batinmu wis dadi siji. Terokke Kang tak tatin Mas. batinku. batinku karo karo batinmu. Iya. Entah? ngene lho. Apa lah? Mbak ngene iki lho langsung cek. Pelek. Aku tak langsung celek ya engko tak imbe selawe. Wong edan. Kok selawe murah temen. Selawe yuta. Oh. Iya selawe. Gayane semugih ya. Apa kowe duwe duit kok arep meneh Mbak Tatin selawe yuta, duwe duit. Iki agek golek. Oh iya iya. Oh berarti malam hari ini selawe juta kamu? Oh, Karo ngemut genset. Yo aku ki nek karo Mas Mbi ki ora hitung-hitungan sing penting berah ngono wae. Pria kakus. Mbak Tatin. Pripun? Ora priya kakus, priya bagus. Nek karo jolang, priya jumbleng. Pria bagus ta. Lah ngapunten nggih Kang. Ora Mas. apa-apa anjen raiku kaya kloset. Pria bagus. Ming kaya. Dadi Ora kan apa-apa. saumpama panjenengan kloset sing Umpamane apa? aku dadi garwamu, aku gelem dadi sabun. Lah kok iso? Engko nek seliramu adus engko terus dikenek-kenekno. Heeh. Kok rai. Terus? Rai nang gulu. Gulu nang Nang endi? dodo. Kowe terus muni piye, Ja? Begitu ning dodo Aku sabun. ya meneng ae wong sabun. Iya. Terus biasane weteng iki padaran iki disuwek-suwekno ngene dihubung-hubungno. Aku ya meneng ae ya sabun kok. Terus? Terus medun-medun ceblok nang kloset iku mau. Oh iya, bener. Terus disentor. Aku ya tetep meneng ae wong sabun ning kloset ya meneng ae. Kok iso meneng? Engko esuk rak rono dhewe to Pak Igit. Yo Genti kowe aja sing nembang. Oh. Wah, nganggo kuping-kupingan. Kuwi bros apa kuping-kupingan? lho Weh lah. kenyok
Hayu kang olah bu daya Upama Mbak Tatin dadi kembang kowe dadi apa aja? kula dadi tawon Sebabe ngentup nek Mbak Tatin dadi kompor kula dadi uceng sebabe iso undlak-undruk nek Mbak Tatin dadi asbak Mbak Tatin dadi asbak kula dadi rokoke kok iso? temumpang ning dhuwur Nek Mbak Tatin dadi ambulan kula dadi supire lah mayite weh kok iso mlayu ning aku iki mau piye? Ngapa lho Kang Mas? Kedawan tresnaku marang sliramu ngantek tak rewahi kaya ngene. Kedawan sotang niku Tak dadi kira tresno. tak kira kedawan apa kok nganti kesandung apa sing marake kesandung ki Mas? Ndase muntir. Oh, ndas apa kok? Ndas pira? Iki mau rene to gemblung ngene. Tak kira wong ndase nang dhuwur kok nang isor ana ndas ki ndas apa ngono. Engko tak WA. Ganti Mbak Tatin sing nembang. Kaya gaplek-gaplek kok HP ngono. Sawan menyang iki arep piye to? Pengen mesra lho. Dipangku no dipangku. No di bangku. Jadikan Ya, siap, aku orang-orang yang tenang ya Allah. Oi. Oh ngono, aku manggon ning ngendi to Mas? Oke nih. Sawan menyang ngendi to Mas? Wah. Ngendi oke. Yaya. Oh, apa itu Yaya? Duduk. Oh, Ya. awas lo ya. Enggak apa-apa sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jujur aja. Ya. Aku kuat Plek banget. gitu loh, enggak apa-apa. Aduh, sebentar ya. Iya. Ini kok agak nggak penak toh, Mas. Anu, Apa tuh ini? dengkulku mblusuk. Kok kesane kok jerumen gone Tatin. Kebaya. Nganti iso blusuk. Kebaya. Dengkulmu kok amot. Lah kebayake ape lenggah Mbak Tatine ngene. Lah mulane kok aku ra penak ki piye to? Aku dhewe kok yo anget-anget jebule ning kebaya. Sawan menyang Asemane. kota gede. Sing bayar aku, sing bangku jolang kalah. Mbok Pak Igit wong kene kalah rayu menang nasib kok. Pripun raosipun Kang Mas? Kaya dening aku ning nguri motor bok. Ngece. Maksudnya? Kowe ngenyek Mbak Tatin kok padake karo mobil MBG ngono piye kowe? Katresnanku ya ning jero kono. Ngendi? Ati. Ati iki dhuwur. Ya rene ati. Ati kok nang kono lho. Kapitayanku ya ning ati. Tresnaku sejati ya ning ati. Tenane to Kang Mas. Gombal. Iya. Saestu to Kang Mas. Tenan pengen ya. Walane wong lanang aja wedi mbek wong wedok. Sapa sing wedi karo wong wedok? Iki. Tenane, mosok wedi. Soale aku lah yo yo. Aku yo ora wedi karo wong wedok ki ora. Wong lanang iki ngajeni karo wong wedok mergo aku wis perkumpulan paguyuban istiqomah, ikatan suami takut wong omah. Wingi pas badan Pak Igit lho. Kene wong ayu, kene wong ayu. Terima salaman aku ora bojoku langsung enak. Ayo ke njaluk ngapura mbek aku. Sikil takon nyucup, takon ngemut jempolane. Ayo. Kok sia-sia karo bojo? Ngono ku delale bojoku kok emoh. Ya malah. Ya pinter berarti bojomu. Wah, aku ndek ini during-uring bar bodo. Kok iso? Kon minggat Pak Igit. Lah kok iso ditundung bojomu kon minggat Wong lanang kudu percaya diri. Lah terus Tundung minggat lah tetep moh. lho, wong pancen kuwi tanahe bojomu, omahe bojomu kuwi ning kono igur nunut kok. Lah ya engko aku mosok turu ning Indomaret nek yo endi mau wonge. Gurimu. Nang kene. Oh, sakmene gedene kok ora ketak. Kaya dene gedene katresnanku. Kamu tuh gombal. Mama ndelok guyumu pe seneng tenan Dek. Benteran terus kayong Umpama bojoku ngene ngono ketoke kok. Ngapa? Ora ngarah.
Maksudnya apa aku radong lho? Ora mungkin. Ora mungkin. Ora ngarah ini cara kono Yogyo ki Kulon Progo. ora mungkin. Nggak mungkin. Umpamane jenengan dadi bojoku mesti serapa berkatokan to. Mas? Tenan, aku kok koyo kerupuk Bandung wi. Kok iso kaya kerupuk Bandung? Kanginan terus dadi cilik. Alum-alum mati. Ati ora iso tentrem kok. Iki wis mulai alum lho, Jo. Kok senengane medeni kancane. Wong ndek ngitir selunga siji aku mau melu lho. Aja. Selendang kuning kang saking wukir. Arep ngapa? Aku umpama gak merongos ngono ganteng lho ya. Yo ganteng nyatane kowe mbiyen cirikanmu digudang mbokmu. Anakku sing ganteng-ganteng dhewe anggere arep mangkat sekolah ki digudang piye kowe? Kula riyen ndek sekolah jengting sekolahan SD kelas 1. SD kelas 1. Mak niku nek maringi bontotan karo muni ngene. Piye? Anakku ape sekolah, nggih, sekolah nggih. Oh, Terus aku dikei bontotan ya. Terus mak karo muni ngene. Bagus dhewe. Pinteng dhewe. Ganteng dhewe. Aku sekolah ya, Mak. Oh iya. Terus tekan sekolahan. Tekan sekolahan wayah istirahat do mangan bareng aku awer cah lanang-lanang ngono kuwi aku mlengak. Aku kok tetep elek dhewe. Itulah tanda kasih sayang seorang ibu kepada anaknya itu tanpa batas. Mulane biyen nganti ana lagu. Bagai sang surya menyinari dunia. Kasih ibu. Ya. Endi mo raine? Rai ning dhuwur. Kok goleki ngono? Rai kok ning isor. Ngisor yo rai kok. Rai apa? Rai lok. Kaya tau weru-weru. Alah terai. Tau weru apa, Mas? Apa? Apa sih? Mbak orang ngono kuwi lho. Rasah takon wong wingi ya wis ngono kok. Wingi ngapa to? Wingi ayo wis ning pasar. Daleme jenengan ki ngendi to? Kulon Progo. Kulon Progo. Lah iku Kulon Progo ku ndi? Lah nek kulone pamane ki Prambanan sak piturute Kulon Kulon Progo. Progo. Nganu cerak Kali Progo. Kalau kamu mau ke bandara Sing anyar. Iya, Anyar itu di Kulon Progo melewati rumah saya. Oh, yang Sampai. cilik itu ya. Hah? Rumahnya yang cilik itu. Iya, cilik di bawah jembatan. Iya, oh, mulane biar gelem tak pek ora omah-omah jembatan. Lah omah-omah ning ndi? Ah, tertek wae iki. Padha. Iya. Terus ya, Mbak Tatin. Suara kurang permana. Karo pelaku, gandeng. Ning wasis Badhe tindak pundi Mbak Tatin? Niki ajeng buak batang. Aja ngono. Lah napa? Niki badhe mbuak asu. Oh, baleni berarti baleni. Jenengan iki Lah ya jane- batang asu. Lah iya. Kok ora ono sing petingan belas aku. Loh, panjenengan iki nek jenenge wong elek kuwi malah nganu lho, tekan sesuk iki mah awet lho. Dadi Konsisten. Konsisten saiki elek tekan sok tuwa ya tetep elek. Ning elek lah aja dicontohno karo asu. Ngerti ora carane mbleh asu? Piye carane? Dilebokke sak kepruk ndase lho. Kowe kok apal? Aku mbiyen bakul lho, Mas. Jebule ning Siman iki sing nyetori kowe. Mulane ora patek amis. Oh ngono carane. Carane ngono. Lah aku nek terus aku dilebokno sak. Tak keprok ndasmu. Lah iya. Nek ngono ki malah kaya tikus lho. Gede kowe, Jo. Anggung marang. Kang. Angungrung marang bendara. Tias sulis tio pijer ngincangake alih. Ayo arep dibrakot tanganku. Rumangsamu aku kanibal kok piye kok ya. Ya kan ketake kaya meni arep brakot ya. Mas. Sayange. Sayange.
terus tresno sesideman. Sesideman kunjuk para tamu kang pareng rawuh menika. Digarap cara tayub jo. Nek daerah Sluke Kragan Sarang Rono tayupe wis terjajah karo tayub Tuban. Ngono. Nek daerah Sumber Rembang wis terjajah karo tayub Bluro karo Pati. Dadi Rembang isine terjajah, Wetan terjajah Tuban, Kidul terjajah Pati. Niku sing diarani interaksi sesama budaya Pak Iki. Oh, iya. Jadi budaya kono dikenal kene, budaya kene dikenal kono. Itulah keindahan Bhinneka Tunggal Ika. Oke, heeh. Kunjuk kanca-kanca sing mirsani lumantar YouTube Sigit Channel. Jangan lupa di subscribe ya. Oh iya, di Subscribe. subscribe ya. Dek Tatin monggo. Iramane rada sesek sithik Mas Bari, ora kaya pas nek neng Tuban. Ya. Disesekno Mas Bari. Tung tung. Mama nem. Buka punah. Ya. Kodang kuning, Cok. Ompak